latihan zikir, latihan munajat, donga wonten ngersanipun Gusti Allah supados kula jenengan sami termasuk golonganipun hambanipun Allah ingkang mulya donyanipun mulya akhiratipun. Amin Allahumma amin. Kautamaanipun zikir kok lamun ana majelis mau digunakan untuk berzikir ring Gusti Allah. Dados majalasa kaum majlisan yadkurun Allah fihi. Kok lamun ana majelis mau selalu diudzikir ring Allah, monggo wong sing gelem kumpul nang ngene majelis mau bakal oleh rahmat, dikebaki rahmat dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun wonten kitab zikir dan sholawat